Gambaran itu untuk ingkang Sultan Agung. Lajeng Sultan Agung dipunastani dipun sariyani dening Bapak Sukarsa, Dewi Puspawati,
supaya ngadeping pendhapa andhaping sentaraning negara iki. Menapa Kanjeng Pati Pusphanegara badhe maringi pakaryan dumateng abdi panjenengan Ranggapati ing mangkipun Ranggapati boten badhe suwala jauh. Ranggapati inggih Gusti kang sira dhewe mesti. Nek Kabupaten Brebes kuwi kalbu sapa guru ing Mentara. Panggane Kasultanan Mentara. Inggih nanging dene opo Pusphanegara wis telung ngancik batang piswanan panjenengan kurang suwan ana ing Mentaram ngadep ngersane Kang Sultan Agung Anyokro. Gusti Kanjeng Adipati Pusphanegara panjenengan kawentuk boten ngarep pintu ing Mentaram sikos kawan nganti menapa panjenengan boten kagumuk kota Kanjeng Sultan Agung Anyokro kesumo ing Mentaram. Iki umpama kagumuk luput tak bodoh nanging perkara iki sing dalane ping getih ati ora liya wong Kang Sultan Agung Anyokro kesumo ing Mentaram. Mergo alam Mentaram ana adegan Panimbang Agung ing Mentaram sing ing kono katuteng ora Pusphanegara malah Opo Adam Sulaiman wong saka Mentaram. Iki sing dadekake ping getih atiku. Apa sapa kuwi wiwit dina iki waton Mentaram Panimbang Agung isih dilungguhi lawan Adam Sulaiman. Pusphanegara ana ing Brebes, Walera ana ing Mentaram. Walera Mentaram. Ya jemput Pusphanegara. Sini, kali-kali ini panjat kok, kali-kali ini.
Mentara Gusti ini pria ya tua. Gusti Patek Sindurjo Jai Patek Gusti mengaturakan sugeng lampahipun saking kasultanan Jai Patek Gusti atur sokok engkau sultan nanti aku kokon orang-orang ala sawit semesto Mas. Betul sih kopi gua. Nggih, suwun. Gusti Patek Rawalipun Gusti Patek Sindurjo wonten ing kabupaten menika tindak nglangge menapa wonten kawigatosan Yai Pak Tetapi orang ing kabupaten orang jelek aku tidak ngelangsing orang sejatinya aku banyak sopan ngesaingan orang bergaul saking ngesainkan karena itu lagi menopolkan batas poin-poin karena jauh serta jauh supaya aku tetap orang yang kabupaten Brebes itu Yai Patek dan terus Yai Patek opo sebabnya wis ora mau semangat papat ngancik Israel orang kafir terus itu orang yang kasultan negara yang orang bersama ngancik saudara ayo Gusti Patek Sindurjo dan kelompokan sanwonten ing Mentara rasanipun Kang Sultan sebelum itu sampai Dodo lan sampun protengoko ini pun boten saged dinten niku kula miwiti panelo wonten ing Mentara mesti orang perkara itu ya wonten cukup perkara ini namun ingkang dados pundripun perkawis Adam Sulaiman dipun jumlahaken panimbangan wonten ing Mentara kula mboten Ramor kesusuan orang yang Mentara dan dia bakal balik orang yang Mentara
semolo jumenengan palimbangan tingkat. Siramu konde ayo seni. Kalau semua Adam Sulaiman dijumenengake palimbangan tingkat. Kene ngopo siramu semolo? Orang muncul atur orang saling sultan. Tentu siramu rasa muncul. Gusti Batek Sindrujo alam akan paling banyak kemungkinan utara pulau sampun motor kali kang masuk utara kami setoyo ada pun pun motor dipun lewat kalian kang masuk utara yang paling banyak untuk kesalahan sesuatu hanya semua pribadi dan dapat yang selalu juga poro sesepuh utama poro sokok mereka sultan mentara namun sesepuh boten mentara pulau kalau bersokok guru mentara pulau boten sarujuk milo Gusti Batek Sindrujo wiwit dinten menika mentaram cek beno mentaram brebes cek beno brebes pulau kepengin damel bumi kamardikan Puro talurung bakal ono perangkat diri. Pembuka betul sopun jalan. Umpong bidang-bidang perang. Angkarang antara Batek Sindrujo penunggah mengurip daya kamulian urip mau pangorbanan Sir Basuki mau beo omuti kudu kanthi pangorbanan kaliyan kudu anak aku pangorbanan marang kawuji seorang tiga selain perkara aku pucuran duwe sawise palsuran duwe kawasan marang kawula kantong sampeyan ayo tapi pesorban aku tuku orang yang kabupati Jogja Ustaz Menurut was bumi pun buat dari suku yang berkus nanti kok engkau sultan barat aku tuku hari kalau selalu nek kulo mboten gelem yang kusiramu orang gelem suara ke orang utara iki jelas apa aku tuh ate
Ay, aking nangkas. Ikaw sa talagang gusto ko. Abay! Oy! Ohay! Oy! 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 Tulong may antarang dilo. Aku tawag tawangan dilo. Supaya balati sindu. Beres kok malah balik. Berkulit bodoh salam tunjang. Sindu menara aturan kundur. Boten gerto malah dan tetap kue peperangan di dalam mendalam tangis pun berebut. Ya. Kecuali pun duit sakit berebut. Kami mundur dengan kulit berebut bodoh mundur. Kue semua. Sakwise-pun kakang balelo ono ing Kuntala. Nuhake peperangan kang. Entek-entekan ing perang. Pun kakang kasus kelawan umum Kuntala. Ya jempus puati.
sowan ana ing ta. Kuwi ra apa ora wis apa sing tak. Ono saya kang masuk dalam mergo aku satu. Tuwa akeh peperangan kang. Urung tanuro kang masuk tan. Wis kepinter. Peperangan antara kabupaten. Pikir soko karepe kontak. Bakal suatu tak lanang. Bukan kamu saja. Apa dadi Puspawati iki seneng nek ing pendhapa mentara wong kakang pura. Ra ora. Iki sapa pamundi kan? Pun kakang densuan ana ing mentara. Nanging aku barengan lawan keturunanmu. Pangeran Mentari. Jenengan persos menawa mentara. Kecak mengganti karo pangeran aku. Ngeten jika masuk. Buat enggak, apa kenapa dengan khusus mentara? Kecak itu dari anak kalau kau ada sampai sekarang. Puspawati belum sabdan sukawan aku. Kenapa itu selama kemana? Buat kesan itu kan masuk. Untuk bebarengan lawan pangeran aku, muhajat ing Kabupaten Brebes. Ya, Puspawati. Dengan Panggoda Dina Suko, yakin Puspawati munggah ing pendhapa. Nek Puspanegara ora nganggo cara sing kaya ora kelakon aku ilang mirake saudara kowe. Tinggal gantinya segala siron dari akhir sen ono ing pendopo kasukan separis siro tama Mas, siapa kalau tampil bagus yang kemarin dak tompo gawe suku ono ing sakjroning tunggal jenenge sira kawaning sing kang gak tresnan tansah tubuh ngerti kasuyan tansah ati gandeng ono arawing artian ati jenenge sira pendho sakotoro barang penjenengan artian ati tanpa senting bali jenenge sira marang pengajian loro ana ing parasaning senting kamangka ing sekawit jenenge sira panjenengan rekan pati sinampiran kurbo parandini wasisa kang syukur tegak ana ing kabupaten Brebes. Gatut ana rasane Kyai Puspanegara Juru Sarang
tidak wonten pindha awet wonten tidak ingkang yen to pancen ana wigati kang pariputih kok unjuk antara ana ing ngersane enggaling gabung manungsa Oi, deixa eu dar uma Não, mas todo negócio mal tudo isso, né? Tudo santão para cinco show. Dengan memawatku engkau bupati, siapa mengajar? Siapa sebab pun aku balik pos sampun tiga bisa sekarang berkena dengan sekolah sebelum sampun kasih Adi putra Repos pun korok Niat bahaya pun engkau seorang utara Bahaya orang yang utara Mboten paring pirsa saya panjenengan mboten nyuwun kateng paring. Jalaran punapa kok nganti yayi dipati terus Mbak Eko. Engkau tak pustakaan. Pospon korok tuk suatu tengah. Yang perlu menerima akan melalui tokat dan soal dipun juga melakukan untuk menapa panjenengan ingkang pati Singrejo mboten paring pirsa babagan perkawis punika kene apa ngantos to Bapak Agam Sulaiman sun wisuda wonten ing Kasultanan Mataram minangka pamindang agung sedaya kala sampun pikantuk sarujuking para saka guru dalam pinter wonten ing Mataram sampun wonten pirang-pirang akhir kolibet anak dan pulau melotakan kawan pospon mesut kalau tempur padu pada pusat seluruh akan tidak saking peperangan sementara wis dadi ajane peperangan pun kami peperangan Kalau mengajukan paspor ini paspor tidak sampai apa kita pun dalam saya sakit kawangan dibagi terus paspor belum bisa lihat suara kalau ngersari sun engsun minangka jumeneng Sultan Kala Mataram Jalaran sampun perang kang gedhe wis akeh pangundangan ning Pusta Negara Gunung Swengge Bapak Kala Lakon ya
gondeli Puspawati kaget ana ing pangarsaning sun niating bakal dak percaya amarga Puspawati ngombyongi nggoning tumindak garwaning Puspanegara biasa. Mas, sekasih kadang menika lepat ngombyong tuminjakipun garwanipun. Jenengan menika rakyat yen menika yen kadang calon Puspawati akhiripun maksudipun Puspawati merdeka. Mendosa Puspawati luput saka ing Rajapati merga kebaing payuning si garwaku supaya aku paring pangapura kelawan sira Puspawati gonmu munggah ana ing pendopo Kasultanan Utara nyonyok marang penggalihane isun kendel wangi ngadhep ana ngersane isun apa pancen bener jeneng sira ngombyongi tumindak ing garwamu Puspanegara. Jeneng sira kudu ngerti sapa setan ana ing Pram kang kagungan panguwasa tunggal ana ing tanah Jawa ya setan. Ning kene apa malah jeneng sira ana ing Parasati. Nimas aku ngerti nadyan kowe ora ngombe tumindak ing garwamu ning kowe sabyanku sapa dikenali basa apa to pancen Nimas Puspawati ngajak palung buan ana ing Kasultanan Utara. Garwamu saiki mengkang pranatan ana ing besok kapan
tentreming menara lamun to keluarga kadang kuwi ora padha cekak rebuk marang pariwasa. Kudu dheweake kan pangeran ana. Putraku sing itu durung jumpa umpama ana kalamun to derekake jeneng sira kok kanthi tegak ana ngersaning Puspanegara Bupati. Aku nutuhake rake lan lah kowe saged njaga kawijian putra. Tanggung jawab bab perkara kawijiane putraku. Pangeran Simbrejo nek pancen kowe timbal putraku. Kaget jureng api mungkin bos kaget salah mana sampuripun gong niku makan boten pamulakan kabeh boten kawula pun paman pak kan supados kemudian pancen bener lihat gak timbali marak ngabial koro-koro ing resane kok iki ana wigati ya yen to jeneng sira bakal tegak ana ing Kabupaten Brebes ngadeg ana ngersane Paman Puspanegara. Saestu nika Pak. Dilatih palu semua sampah karo Paman. Jenengan sampun suwan boten ning kene Paman pun dalam lekong ya, jadi kita lalu jika siro kerja orang ing Kabupaten diderekake kelawan gampang
ninggalaké saking kasultanan Arab tegak pemerintah upami ojo Singgojo ampun pedhi dhateng kawilan ingkang gan punika panjenengan kula sampai purba parandining masisa supados nderekaken lampahipun putra kula pangeran yen to adoh panjenengan sedia yen to tidak panjenengan monggo kula jenenge papan boten ing taman. Terus saged papan. Ya dipus lagi.
Bodoh sultan aku.
keluyuran anggun leki sing tak sayang moben-moben mitrenganku keleki orang rasa esok awan nganti bengi neman-neman wong liya liang-liang sawah minta pengen pak jangan tak rindik saka langgeng saling ngotene dheweke kaleh bentuk api bunga nyeneng langkah ning siane ati bunga kiwalia yen si podang
Sarang sampun kalambang ya no. Jika
Selalu
juga Ninja Somon ya Dori. Oke, mana menurut dengan kembali pada musik kebudayaan. Maju saya.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ